Bismillahirrahmanirrahim. Acara kirab kebaya dalam rangka Merdi Dusun Pedumbuhan 11 Modalan Kelurahan Bangun Tapan, Kapanewon Bangun Tapan pada hari ini Minggu 12 November 2023 akan segera kita mulai. Kita sama-sama berdoa mudah-mudahan kegiatan kita pada sore hari ini dari awal pertengahan sampai akhir berjalan dengan baik dan lancar, tidak ada halangan apapun. Amin. Maka dari itu selanjungan kita hitung mulai dari 5, hitung ke mundur, segera adik-adik akan mulai. 3, 2, 1, jalan. Thank you.
Thank you.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu ala asrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa sahbihi ajma'in. Dumateng ngersanipun Bapak Lurah Desa Manguntapan ingkang suatu dat minulio dumadengar janipun Bapak Dukuh Dukuh Modalan ingkang suatu dat kinurmatan dumadengar janipun Bapak Ketua BPD Kelurahan Manguntapan ingkang suatu dat kinurmatan Bapak-bapak saking Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul utawi ingkang makili ingkang satu dadi hormatan Bapak Ibu Pasarto Kirab Budaya Meri Dusun Padukuhan Modalan Kalurahan Manguntapan Kapanewon Manguntapan Bantul Ngejokarto ingkang satu dadi kinurmatan Langkung rumiyin semoga panjenengan tansah kula dherekaken mujiaken pujo puji syukur wonten ngarsipun Gusti ingkang Maha Kuwasa. Awit berkah pangestunipun kula panjenengan saged lenggah sarengan wonten ing pendopo punika kanthi kebak ing kawilujengan. Kepareng kula ingkang tinanggenah kapiji Dera akan lampahing adicara Merti Dusun Padukuhan Modalan Kelurahan Manguntapan Kapanewon Manguntapan Kepareng ngaturaken menggah toto reruncaning adicara Ingkang sepisan pambuka Adicara ingkang kalih pangandikan saking ketua panitia
pangandikan ingkang ketiga saking Bapak Dukuh-Dukuh Modalan, pangandikan ingkang angka sekawan saking Bapak Lurah Kalurahan Wanguntapan. Adicara ingkang angka gangsal donga kalajengaken sumene sakwetawis. Wondene panutup ing samangke dawah wonten ing adicara ingkang angka 7. Sagung para pundhen, sesepuh pinesepuh ingkang satu dari kehormatan, semoga adicara merti dusun Padukuhan Modalan, Kalurahan Wanguntapan, Kapanipun Wanguntapan Bantul, tumunten kapurwakan kanthi wawasan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Ngaturaken sewu aging panuwun, mugi kanthi wawasan basmalah adicara merti dusun wonten ing sun menika lumampah kanthi rancak nir ing sami kala. Lumampah adicara engko kalih pangandikan saking ketua panitia merti dusun ingkang badhipun slirani panjenenganipun Bapak Dayat Sutopo. Dumateng kersanipun sasana woro kaadoraken sak cekapipun. Sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panjenenganipun sepuh miwah aji sepuh ingkang satuhun dan kinabekten. Panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Wanguntapan Neninggi, panjenenganipun Bapak Basiruddin ingkang satuhun dan kinabekten. Panjenenganipun Bapak Dukuh Padukuhan Modalan ingkang satuhun dahat kinapekten. Panjenenganipun Bapak-bapak RT milai saking RT 01 dumugi RT 09 ingkang satuhun kinurmatan. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang satuhun dahat kinurmatan, sumangga wonten ing kalodangan sonten punika kula dherekaken munjukaken ros puja puji syukur ayunanipun dalam Allah Subhanahu wa taala mobilih awit kalodangan sonten kula sonten punika dan waget makempal manunggal ingkang sak perlu inggih punika amun apa ingkang sampun dados hajatipun nuninje dalam rangka hari jadi Wanguntapan ingkang kaping 77 lan ugi merti dusun wonten ing Padukuhan Modalan ingkang satuhu mugi ndadosaken kula panjenengan sami pikantuk lelindu ganjaran wonten ayunanipun dan Subhanahu wa taala. Mboten kesupan ugi selawat wa salam kunjuk katur dumateng junjungan kita Nabi Agung Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ingkang saestu kula panjenengan mugi tansah kalebet dumatipun ingkang pikantuk syafaatipun ninanggung syafaat minjang wonten ing yaumul qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu mobilih wonten ing kalodangan sonten punika kula panjenengan sami saestu waget angka wontenaken punapa ingkang sampun dados program inggih punika program Kalurahan Wanguntapan ingkang maguyutanipun kalian saestu panjurung saking Dinas Kebudayaan Bantul dan dosaken kula panjenengan sami pandurung ugi dan Bapak Dukuh kawujudaken inggih punika merti dusun lan ugi saestu mengeti dateng hari jadi Wanguntapan ingkang kaping 77. Sedaya punika saestu kula minangka dados talang aturipun panitia merti dusun angaturaken sewu akuning panuwun dumateng marga masyarakat Tuguhan Modalan RT 01 dumugi
RT 09. Mugi ndadosaken punika awalipun panjenengan sami. Guyub kula panjenengan sami inggih punika kegiatan merti dusun mugi tansah wonten taun ngajeng ingkang kados mekaten lan luweh ingkang sae malih. Lan ugi angaturaken sewu agunging panjenengan dumateng Pram ingkang sampun paring palenggahan ingkang saperlu ndadosaken lancaranipun kegiatan merti dusun wonten ing sonten punika khususipun wonten ing padukuhan dalan. Lan ugi saestu mboten sanes sedaya satu dados panjurung saking kalurahan min dados program niki saestu kula panjenengan sami maguyutanipun kalian Dinas Kebudayaan Bantul saestu menawi mboten dipun kawal saking kalurahan niki saestu mboten badhe akan terwujud kados mekaten. Pramila saestu matur nuwun sewu, matur nuwun sanget dumateng Bapak Lurah Basirudin ingkang sampun angarahaken, ingkang sampun ambiyantu supados napa pun supados penerlaksananipun kawujudanipun kegiatan wonten ing sonten punika. Pramila kula minangka panitia saestu matur dumateng bapak-bapak mbok pilih ingkang ngajeng punika setuju napa mboten anggenipun wantenaken kados mekaten. Setuju mboten, Pak? Insya Allah kanthi meriah melih. Bapak dukuh menika saestu Bapak Lurah saestu menika kula panjenengan saged Pak Mangki saged ambangun langkung sae melih. Mbok pilih sekedhe ingkang dalam aturaken ing santen punika kathah lingkaranipun pun nyuwun pangapunten. Agrukalam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sagung para sepuh, pinisepuh ingkang sadu dan hormatan, menggah acara ingkang salesipun pangandikan saking Bapak Dukuh Modalan Pramila dumateng asinipun Bapak Joko Danang Sarjana Hukum sasana para kaaturaken. Sumangga. Nggih matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Mugi kawijayan kabagas sarasan tansah kajiwa kasarira dumateng ngarsanipun para rawuh sedaya. Dhateng panjenenganipun sepinus puh sokes pansedaya ingkang dugi nabekten, dhateng panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Banguntapan Bapak Basirudin ingkang kawula hormati, ingkang kula hormati Bapak Wiyadi minangka anggota Bamuskal Kelurahan Banguntapan perwakilan pedukuhan modalan, ugi ingkang kawula hormati Bapak Ketua RT 01 dugi 09 sepedukuhan modalan, ugi ngelormati Bapak Kaum Roes, Bapak Agus Fajar, Bapak Adhan Sutopo, ugi minangka Bapak Ketua Panitia merti dusun ing taun menika, ugi dateng ibu-ibu sedaya kemawon, Bapak tuwin putra-putra sedaya sewilayah pedukuhan modalan, ugi ingkang kawula hormati. Matur nuwun kaluwaran matur wonten para rawuh sedaya awet kawontenan kula sekedhik matur kemawon. Ing sepisan monggo kita tetap bersyukur dengan Allah Subhanahu wa taala. Sonten menika di luar dugaan kita sedaya, kita sareng sanes makempal wonten papan punika nggih menika wonten Pendopo Sipram, wilayah pedukuhan modalan RT 01 Banguntapan Bantul kanthi sae mboten menawi langkah satunggal punapa. Saestu kalau remen sangat wondene kegiatan merti dusun menika kadukung saha kalaksanaken dhateng sedaya warga RT 01 dugi 09 wonten pedukuhan modalan. Kanthi menika saestu kula matur nuwun sepindah dan Bapak Lurah Banguntapan ing rawuh sonten menika ugi ndukung kegiatan menika, ugi Bapak Ketua RT, Bapak anggota Bamuskal, ugi matur nuwun dening para rawuh sedaya. Ibu-ibu, bapak-bapak ing wit wingi dalu sampun siap kerja bakti gotong royong kagem damel tumpeng menika. Kanthi menika mugi punapa ingkang terlampahi wonten ing
kegiatan menika pikantuk ridho saking Allah Subhanahu wa taala. Amin. Allahumma amin. Ibu-ibu, bapak, para dihormati, engkang salajengipun monggo kegiatan menika kita agendakan. Bapak Ketua Panitia, Pak Dhasutopo pun ngendika, kita agendakan supados kegiatan ini bisa kita laksanakan di tiap tahun. Insya Allah mengke bareng-bareng kita nyuwun bantuan Kejeng Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul supados kegiatan menika bisa rutin dilaksanakan di tiap tahun. Dan kegiatan ini bisa terselenggara dengan baik berkat dukungan dan partisipasi dari Bapak Ibu seluruh warga Pedukuhan Modalan. Untuk terima kasih dan saya senang sekali niki ya. Pak RT 1 tokoh masyarakat santai RT 1 sampai 09 wonten Pak Lurah dan Pak Wiyat saged lenggah sarang-sarang wonten papan punika. Ngetingalaken guyub rukun kita minangka tokoh masyarakat pengurus kampung kalian warga masyarakat ing wilayah Pedukuhan Modalan. Sonten menika ketingal komplit wonten Pak Kaum Roes, Pak Ketua Takmir ugi rawuh akan menika matur nuwun sanget awet partisipasi saking sedaya warga Pedukuhan Modalan. Alhamdulillah sonten menika ugi kita ngaturaken matur nuwun dhateng kampus City Pram ing kagungan pendopo lan diselenggarakaken kagem kegiatan yang sonten menika kanthi saged nampung sedaya warga ing dereng wonten kegiatan merti dusun menika. Kanthi menika sedaya malih kita ugi matur nuwun dhateng sedaya pihak kagem terselenggaranipun kegiatan wonten ing sonten menika. Ait kawontenan sekedhik matur kemawon, mungkin nyuwun pangandikan ing Bapak Lurah kagem bombong amrih monggoipun kegiatan sonten menika khususipun dhateng warga Pedukuhan Modalan. Mekaten saking kawula sedaya malih kawula sangat atur matur nuwun dhateng sedaya warga Pedukuhan Modalan lan kula nyuwun pangapunten mbilih kegiatan menika tesih kathah kekiranganipun awet sok wekdal sok kawontenan. Mekaten ingkang kita aturaken wonten kekhilafanipun kawula nyuwun pangapunten kita pungkasi kanthi atur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sewu kangge panuwun dumateng menjenengan Bapak Dukuh ingkang sampun paring pangandikan. Sagung para pepundhen, sesepuh menika sepuh ingkang satu dan rumatan menggah pangandikan ingkang salajengipun saking Bapak Lurah Kalurahan Desa Manguntapan panjenenganipun Bapak Basudin. Dumateng sanipun sasana para kaaturaken sak sekawipun. Sumangga. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wala quwata illa billah. Selamat sugeng sonten dumateng kita sedaya, salam sehat selalu. Kang loh hormati Bapak Kepala Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul atau yang mewakili, ingkang kula hormati Pak Dukuh Pedukuhan Modalan Bapak Joko Danang, ugi ingkang hormati Bapak Wiyadi selaku anggota Bamuskal Kring Pedukuhan Modalan Pringgolannya lan Pemulung. Alhamdulillah masa bakti beliau sudah habis tahun 2024 besok Januari, tapi alhamdulillah bapak-bapak RT masih mengendaki dan beliau jadi lagi. Matur nuwun Pak Wiyadi untuk kedepannya. Ugi ingkang kula hormati dan kami banggakan bapak-bapak RT dari RT 1 sampai 9 beserta warganipun, tokoh masyarakat saking ketakmiran Bapak Ustadz Ugi, Bapak Ulama ingkang kula hormati, ibu-ibu terupanipun lan putra-putranipun ingkang kula banggakan. Sepindah saestu monggo kita manjatkan puji syukur dumateng arsanipun Pangeran Allah Ta'ala ingkang sampun maringi mapinten-pinten kali maptan terupami kesehatan sehingga bapak ibu keluarga besar Pedukuhan Modalan saged nindaki angrawi sesuai
acara njih menika acara merti dusun utawi kirat budaya sepedukuan mudalam. Ingkang kapanggalipun kula selaku pemerintah Kurang Pangetan matur nuwun sangat lan derek bingah tidak terduga nggih. Pengertian kami itu cuma satu gunungan. Jadi satu gunungan ternyata ini ada 9 tumpeng dan gunungan dan yang lainnya. Betapa kompaknya, betapa rukunnya warga di pedukuhan Modalan ini. Tadi siang itu wonten ing pedukuhan Jaranan cuma tempelan ada Pak, tapi cuma satu RT hampir sama seperti tapi cuma satu RT dan satu gunungan. Ternyata di sini lebih baik lebih lagi malah 9 RT ikut terlibat untuk merti dusun kira budaya. Terima kasih aplaus nggih. Saya betul kaget ini Mas Lul. Kaget betul ini. Loh, kok akeh banget Pak Joko. Yo ngene iki masyarakat kok pengen siji njal akeh ya wis. Yo ayam ternyuh. Kayak gitu. Ini program kami itu memang kami matur dengan Pak Kepala Dinas Kebudayaan, saya itu minta 11 kegiatan, satu pedukuhan satu. Ternyata yang di ACC cuma 7 pedukuhan sak kelurahan Bangun Tapan. Jadi minimal sudah separuh lebih sudah tercover insya Allah. Wow Pak Joko, Pak Dukuh, juga Pak Ketua Panitia nyuwun esa setiap tahun diandekan insya Allah kami juga bismillah tak matur dengan Kepala Dinas Kebudayaan insya Allah tiap tahun bisa diagendakan di tiap pedukuhan, syukur-syukur nanti bisa diakomodir satu kelurahan sekalian mangayubagyo hari jadi desa. Ngeten nggih, dadi yuk bareng-barengan. Tapi kalau selama ini memang dengan kesibukan masing-masing monggo bisa kembali ke masyarakat, ke pedukuhan masing-masing. Yang jelas merti dusun kira budaya, mungkin kalau merti dusun itu kalau dibangun Tapan itu kan rasa kota. Mungkin sudah agak hilang. Lah kita harus panen opo sekarang, kita fair saja kan. Tapi mungkin budaya-budaya dulu yang hilang bisa kita munculkan. Nah, panen wis tetap ada yang misalnya ini pasar kota gede, pasar Mantengan, pasar Ngipik, buah-buahan itu kan. Tapi kalau memang saya untuk mempererat persaudaraan, wujud syukur kita kepada Tuhan Yang Maha Esa Allah Ta'ala, bahwasanya kita selalu diberi kemudahan di segala bidang, kita wajib bersyukur. Nah, bersyukurnya ya seperti ini, bareng-bareng terus kita berdoa nanti kalau sudah selesai itu sudah wujud bersyukur sudah sah bagi kami. Alasannya dia akan seperti terus kira budaya. Nak ngon panen saya kira saya bukan niki di sini mungkin berapa persen saja sing nandur kacang, pari kan itu. Tapi alhamdulillah Dinas Kebudayaan mewadai dan menyupport walaupun tidak seberapa tapi alhamdulillah mancing akhirnya saya kena Dinas Kebudayaan, jadi semua ikut terlibat sekitar 6 jutaan lebih kalau nggak salah itu. Nanti sementara ditalangi Pak Dukuh Rumien, mungkin satu bulan lagi baru bisa cair kalau nggak salah. Sabar nggih Pak Joko, ini berwujud kebetulan dari Dinas Kebudayaan. Lagi kami selaku pemerintah Kelurahan Bangun Tapan dan masyarakat Bangun Tapan khususnya yang ada di Mudra ini, matur nuwun dumateng Dinas Kebudayaan Kabupaten Bantul yang telah memfasilitasi membantu dengan adanya merti dusun kira budaya di pedukuhan Modalan. Itu saja yang dapat kami sampaikan. Sekali lagi aplaus untuk warga pedukuhan Modalan atas partisipasinya merti dusun kira budaya yang ada di Modalan. Terima kasih, kita akhiri. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaturaken sewu panuwun dumateng Bapak Lurah Basrudin ingkang sampun paring pangandikan. Sagung para pundhen, sesepuh pinisepuh ingkang satu dalu mulya, lumampah acara ingkang salajengipun inggih menika pandonga. Pramila pandonga wonten ing sonten menika kula sawanaken dumateng penyanyipun Mas Pedono Marto Amung Seswo. Dumateng kersanipun sasana wara kaadoraken. Matur nuwun Bapak Lurah ingkang hormati, Bapak Dukuh ingkang hormati lan sedaya Bapak-bapak RT,
wonten ing padukuan mutan ingkang hormati lan ugi peserta kirab budaya ing wilayah padukuan mutan ingkang kula hormati. Monggo monggo samangke kita doakan khususipun jika bakal ingkang sumari wonten mudalan menika Kiai Jayaprana, lajeng jika bakal ingkang sumari wonten ing Jogoragan Nyai Jogoraga. Monggo samangke kita wasaken doa kagem menika lan ditambah doa sedekah bumi. Monggo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah kagem cikal bakal ingkang sumari wonten modalan Kiai Jayaprana. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratul ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Al-Fatihah kagem cikal bakal ingkang sumari wonten makam Jogoragan Nyai Jogoraga. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuafi ni'amahu wa yukafi madah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika 'azimil sultanik. Allahumma shalli 'ala sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'fi fa'afhum wa'qim nuzulahum wa wasi' madakhalahum waghsilhum bima iwasati wal barat. Allahumma nurus samawati wal ar wa ma bainahuma khalaqallahu ta'ala khalaqal jinna wal insi wa huwa 'ala kulli syai'in qadir. Allahumma in kanat rizqan fi samai fa anzilhu wa in kanat fil ardi fa akhirhu wa in kanat ma'duman fa awjidhu wa in kanat mahwang fa ambithu wa in kana ba'idan fa qoribhu wa in kana qoriban fa yasrihu wa in kana ngasirun fa salihu wala taqilna haythuna bi fadlika wa karama wa karamika wa fadika ya arhamar rahimin. Ya Allahumma kawula wonten ing papan mriki, papan punika warga padukan modalan kempal muwajahah silaturahmi mujudaken rasa syukur saking nikmat paduka ingkang agung kanthi upacara memetri desa merti desa ngresareken kabudayan atiluhung. Ya Allah ya Rahman, mugi Allah paring nur cahaya dhateng para pemimpin dalah pangapeting praja ing tratah wilayah padukan modalan minggahipun wonten ing kalurahan Bangutapan. Paring ana rahmah barokah mugi tansah amanah dados pamong pamomonging kawula dasih. Ya Allah ya Qawiyyu, mugi Allah paring kekiatan kesarasan umur panjang dateng sedaya warga padukan modalan tanpa kapici-pici rizki tansah banyu mili warga guyub rukun sakinah mawadah warahmah adil lan makmur. Duh Allah, nuripun langit bumi bara ing dalem antawisipun menika makhluk Allah panjenengan jin lan manungsa. Allah kuasa dateng sawi yuji. Duh Allah, manawi rezeki kula dateng langit mugi panjenengan turunaken, manawi dalam bumi panjenengan dalaken, manawi wonten panjenengan wujudaken, manawi wonten rezeki panjenengan wujudaken, nawai sirna panjenengan tukulaken,
manawi tepih rezeki panjenengan cedakaken, manawi cedak angel panjenengan gampilaken. Ampun panjenengan pasrahaken dhateng kula wonten pundi kawontenan kula kalian kanugrahan kamulyan kaloman sohmat panjenengan ya arhamar rahimin. Rabbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun walhamdulillahi rabbil alamin. Matur nuwun, amin amin ya rabbal alamin. Wekdal kita kunturaken. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angaturaken sewa kenging panuwun dumateng Bapak Mas Pedono Marto Among Siswa ingkang sampun paring pandonga. Mugi-mugi sedaya ingkang dipun dongaaken Bapak Mas Pedono Marto Among Siswa kaijabah dening Gusti ingkang Maha Kuwasa. Ing satemah paduan modalan kalurahan Bangutapan saged ayom ayem tentrem gemah ripah loh jinawi. Amin ya rabbal amin. Mangga adicara ingkang sanesipun inggih menika semene pramila teknik semene kula sembahaken Bapak panitia kados pundi teknik semene nipun semoga. Nggih dumateng bapak-bapak atas sampun kesepakatan wonten ing rapat dinten kepengker mbok pilih tumpeng ingkang sampun panjenengan asto saking RT piyambak-piyambak monggo dipun kembul bujono. Kembul bujono wonten ing RT pun piyambak-piyambak wonten ing Palenggahan wonten ing pendopo punika. Monggo dipun semanggaaken. Mboten ngirangi anggen sami ngresiko sugatan. Semoga adicara merti dusun padusunan modalan kalurahan Bangutapan kapanewon Bangutapan tumunten pun pungkasi. Mbok pilih anggen kula nderekaken lampeng acara kirang nuju prana kula nyuwun agunging samudra pasami. Semoga dipun pungkasi kanthi wasan hamdalah kula dalaken. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.